Mau'idatul Hasanah akan disampaikan oleh beliau Kiai Haji Muhibbullah Khalil. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina Muhammad sahibil jamali wal kamal wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan min yaumina hadza ila yaumi liqa'illahi azza wa jal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. Habaibana al-ahibba wal 'izza wal ajilla, para habaib, para ulama, para kiai, segenap para tokoh masyarakat, para pemuka agama yang sama-sama kita ta'zimkan, wabil khusus guru kita, pembina dan pengasuh Majelis Maulid wa Ta'lim Al-Ibadat, Al-Habib Hadi bin Segaf As-Segaf, mata'anallah bituli hayatihi wa afiyatihi, wal Habib Ali bin Syekh bin Yahya, wal Habib Umar bin Segaf As-Segaf, dan sedaya para alim ulama tanpa terkecuali ingkang hadir wonten ing dalu menika. Kita dongaaken mugi-mugi sedaya para habaib, para ulama, para kiai dipun paringi panjang umur, sihah wal afiyah, saged membimbing kita, menuntun kita menuju jalan-jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan mugi-mugi majelis Maulid wa Ta'lim Al-Ibadat niki dipun dadosaken majelis ingkang barokah istiqomah ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Para hadirin ingkang sangat kula hormati, Al-Fakir estune rumaos nemen boten cek pantese, nanging menika adalah sebuah perintah saking guru kita Al-Fakir dipun suwun kangge ngisi acara Majelis Maulid wa Ta'lim Al-Ibadat dalu menika. Dadi kula teng mriki sami niati kali panjenengan al-istifadah, mundut faedah lan hikmah, mboten sanes tujuan kita sami yeniku nyuprih ilmu kangge sang ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin ingkang sangat kula hormati, mengke bahasa kula nek wonten kasare utawi putih dimaklumi Pak. Asline kula nek teng griya mboten cara Jawa, saben dintene cara Madura. Dadi nek Jawa wonten klirune ana kluthak-kluthuke nggih wis sampean maklumi mawon nggih. Nek metu bahasa Indonesia nggih wis metu, nek Jawa nggih, nek Dura wis Dura, ngoten ae wis. Para hadirin ingkang sangat kula hormati, ilmu adalah satu-satunya cara kita untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ilmu niki sing paling penting dudu ilmu sing paling akeh. Sing paling penting sing kita geleki niki ilmu sing manfaat. Ma huwal ilmu nafi'? Apa sing diarani ilmu manfaat niku? Diluk-diluk krungu manfaat, diluk-diluk krungu manfaat. Al ilmu nafi' huwal ilmu alladhi yuaddi sahibahu ilal khaufi wal khasyah. Sing diarani ilmu sing manfaat, ilmune senaosa sekedhik walaupun sedikit daripada ilmu, tapi ilmune niku wau ngejak-ngejak wedi marang Gusti Allah. Niki sampeyan teng ngerono puna. Oh, ngajine sewulan sepisan, pokok manfaat. Wis sewulan sepisan, ndak nggo pulpen, ndak nggo kertas, kupingan. Jenenge wong kupingan, Pak. Kupinge rada ndak pati krungu. Wis mulai dadi Android, layar sentuh. Lek gak disentuh ngene gak krungu. Iku jenenge layar sentuh, mulai dadi Android wisan nggih. Ngene mboten? Oh lek sik sehat-sehate wah krungu.
Swara keras, swara lirih kepireng, tapi lek wis tuwek ndak krungu wisan. Ngono ndak kate nggo pulpen. Al ilmu saydun wal kitabatu qaiduhu. Ilmu niki ibarat hewan-hewan yang gesit. Ndak gampang diperoleh ilmu niki para hadirin, kecuali tiang-tiang sing dikersakaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, maka mencatat ilmu itu adalah utawa nyancang ilmu dicatat. Kula eling almarhum abah kula maringi kitab teng kula, Pak. Kula tingali teng lebete kitab niku wonten srete, sret. Ditulisi kali abah niku. Pole ngesret teng kitab niku ditulisi lagi tidur. Lagi tidur iku ditulis ya. Pole wonten ngesrete. Cara makna akeh sing apal. Cara pengertian kata yang sing ngerti yang kuno-kuno biyen-biyen niku, tapi sik nyatet krono catatan niku wau sangat berharga. Nah, ilmu niki didawakan ija'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqa. Dadekno ilmumu koyok dene uyah, adabmu koyok dene gelbung. Kira-kira ibu-ibu nek ndamel jajan tepungi 2 kilo, uyahe setengah sendok. Cukup napa mboten? Cukup. Tapi nek sampean wali ilmune nyondo langit cuma dano adab mangane ngiwo. Diceluk ulama nun sewu, wah surbane imamai sak geden-geden. Dawe Ustaz kula Al Habib Taufik bin Abdul Qadir, nek ketok wong imamaan terus pakai serban mangan kiwa ngombe kiwa, kudu tak panteng ae tangane. Tak telaten beliau niku puna. Lho, adab niki sing paling penting karena ketoke manfaati ilmu niki ambek adab para hadirin. Oh dahari mboco bismillah, ojo mangan ambek sendenan, ojo mangan ambek terlentang, mangano niku ono adabe ambek tangan kiwa, sunai ambek driji, mboten damel sendok. Napa boleh? Boleh lek ambek tangan niki pembusukane lebih cepet teng weteng para hadirin. Buktine ibu-ibu nek duwe anak ngomong nang anake, nak nek kate njukuk sego ojo sampai ambek tangane, ambek entong wae. Apa nek ambek tangan cepet mambu, sedangkan daharan niki nek mlebet teng weteng kudu cepet mambu, gilingane cek cepet, mergane sunai ambek tangan. Ndak iso Ustaz ambek tangan Ustaz. Ya ambek sendok. Wong agama ni gampang, yassiru wala tu'assiru. Ndak iso ambek sendok ya ambek tangan, ndak nemu sendok ya sakarepe wis. Ambek entong sak karepe. Berarti duduk cangkem molen niku berarti nggih. Hadirin ingkang sangat kula hormati, nah ilmu niki ketok manfaate lek duwe adab para hadirin. Ilmumu luas koyok segoro tapi dano adab percuma. Ilmumu lebar, ilmumu dukur koyok gunung, ilmumu luas, ilmu dukur koyok langit, cuma dano adab percuma. Niku padha ambek wong gawe jajan. Gulai 2 kilo, tepungi setengah sendok. Jajan opo panganan lagi? Ndak tayeng untumu balekno. Ilmu segede sebulan sepisan sampean ngaji teng Habib Hadi niki, tapi dilakoni mulai meneh. Mangani tengen maca bismillah Ustaz, suwe kate warak Ustaz. Muluk bismillah alhamdulillah. Muluk bismillah. Lho ilmu niki lek dilakoni niki sing nambahi sing dijine ilmu manfaat. Ilmu ni segede cuma ilmu niku wau ngejak-ngejak uti marang Gusti Allah. Hadirin ingkang sangat kula hormati, ngantos jam pinten Bib? 15 menit engkas nggih. Wis rada keluwen abane pisan Pak, tangi turu boleh Pak. Hadirin ingkang sangat kula hormati, ilmu dina Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Innama lek dawe para santri-santri niki jarine arek pondokan iki nek mboten salah in masuk teng mazaidah faedahe lil hasr. Innama yakhsyallaha, hanya saja orang yang akan takut kepada Allah Subhanahu wa taala min ibadihi, daripada hamba-hamba Allah. Mboten sekabehane tiyang niki saged wedi nang Gusti Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihi al ulama, wong sing duwe ilmu. Tanpa ilmu ndak iso wedi nang Gusti Allah, Pak.
Wong ilmune lek ndak manfaat ndak iso wedi nang Gusti Allah kok apa maneh wong sing ndak duwe ilmu. Ilmu lek ndak manfaat mboten bakal dadekno ilmu niku wau wedi marang Gusti Allah. Ilmune setitik ndak apa-apa setitik. Cuma jogon barang sing wajib, ibarat nisbati ibu-ibu aurate dijagi. Teng tiang jaler berbakti, anak nang wong tuwa sayang nang anak. Niki perlu ilmu. Lho nun saya wong mangane diatur, Pak. Mlebu WC niki lho diatur ana ilmune, Pak. Apa sing ndak ana ilmu ibadah niki? Kabeh ana ilmune ibadah niki. Mlebu jeding diatur ambek Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oleh mlebu jeding baca doa. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Dak apal Ustaz wis maca bismillah. Wong pangeran iki ndak ruwet, ndak ngerti bahasa Arab, cara Jawa ndak apa-apa, Pak. Ya Allah, kula nyuwun perlindungan teng panjenengan, kula kajeng mlebet jeding paringi slamet cukup. Timbangane bahasa Arab gak ru artine terus ya apa? Banget di masjid donga ndak ru artine, keliru bisa. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ditakoni mbek kondungan sapa? Dungakno anak sing sekolah. Iki dungane duduk dungane anak, dungane wong kate ngising, Pak. Gak apa wis cara Jawa, cara Madura, cara bahasa, cara napa, sing penting gelem donga dumateng Gusti Allah. Mlebu jeding diatur. Gayo sandal, mlebu jeding, gayo penutup sirah. Ojo suwe-suwe, nek iktikaf di masjid, ojo iktikaf di jero jeding. Karena jeding niki ngene wong muda. Nah, termasuk niki nek diterangno mlebu jedinge nggih ana adabe maneh. Mangan diatur, mlebu jeding diatur, wonten sedaya adabe. Kate turu diatur maning, Pak Bu. Maca doa. Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Soale wong turu niku padha wong kate mati, Pak. Mboten sadar. Mboten sadar akeh wong turu cuma turune terus kebablas. Ndak tangi-tangi alias mati wisan. Sampeyan kek ana dhuwit sak kresek akhir tapi turu wonge. Ndak kira gelem. Kek ana jabatan sing paling dhuwur cuma wonge turu ndak kira ana gelem. Kek ana panganan sing nikmat sing lezat cuma wonge turu padha mbek mati wong turu niku mergane sing akeh ndonga. Lho ya apa kate turu kok ana musik pengantar tidur iki lho. Ana sing jaipongan, ana sing slow, ana sing macem-macem iki. Lek gak iso ngono, gak iso turu, Sat. Gak iso turu, soalnya kadung biasa. Lho kate mimpi wali songo tekan njung turune model koyo ngeten. Ojo mimpi wali songo, ojo mimpi para habaib, ojo mimpi kiai. Pendino diuber kala jengking mimpine. Dicokot ula, wong pancen padha ula iku. Paham nggih? Dadi dilakoni estu ilmu niki. Keranten Gusti Allah pun menyatakan sak liyane wong sing gak duwe ilmu ndak kira wedi marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ndak ana wong ndak ana wedi nang Gusti Allah tanpa ilmu mboten mungkin. Tapi ilmune kudu ilmu sing manfaat. Ayo anak-anak dibelajari ilmu. Niku wau sampun kathah nasihat, taujihat, irsyadat saking guru kita niki estu-estu dilampahi keranten ilmu. Insyaallah mulya dunya akhirat ambek ilmu. Amin Allahumma. No nek ana wong ngarani wong mulya ambek jabatan, jabatanmu 5 tahun kon nyalon maneh ndak dadi mangap kon mrene. Wong sing arani mulya ambek derajat, mulya ambek pangkat, mulya ambek kendaraan, mulya ambek dunya lan saisine, mungkin kekayaanmu akan menjadi engkau menjadi orang yang terhormat. Mungkin kecantikanmu dan ketampananmu cuma niki kabeh ana usiae. Guantengmu iya ana akhire, swidak 5 ngale wis, Pak. Cangkeme ana di pinggir ngene, Pak. Tapi wong sing duwe ilmu derajate sampai pesareane rame gara-gara ilmu. Panjenengan nek nate sowan teng Pasuruan wonten makami nggih niku Al Habib Ja'far bin Syekhan As-Segaf, gurune Romo Yai Hamid ngaos Riyadhus Shalihin dumateng beliau ngantos sak mangken pondok Salafiyah niku Riyadhus Shalihin didamel riyadhah hatam setahun balik maning, hatam setahun baleni maning keranten tabarukan teng Habib Ja'far bin Syekhan As-Segaf. Lho niku wong kate mlebu nang makam niku wedi, Pak.
sik maca doa, sandali ditekek dik doi. Mati ini terhormat. Mboten terkenal mbek jabatane, mboten terkenal ambek dunyane, bahkan ndak ninggal dunyo, ninggal ilmu. Mboten ninggal dunyo, ninggal ilmu. Tapi nek ana wong mulya ambek ilmu. Nek gantengmu sampean iso mulya ambek ganteng, sedilu rambutmu pole andan-andan dadi sponsor sampo, sedilu maring ini putih kabeh, sponsor apa kon? Mari ngono sampean sing ayu, ibu-ibu iki sing ayu-ayu sakniki untumu jangkep dadi sponsor odol. Iya, maring ngene. Deloken kon 70 maring ngene. Aja ngguyu dik teng petengi sampean. Ternyata kemuliaan niki saged diraih, kemuliaan yang hakiki dan yang abadi. Gini ku kemuliaan dengan ilmu sing manfaat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa taala bakal ngangkat wong sing duwe iman dan orang-orang yang mempunyai ilmu, bukan hanya satu derajat, bukan darajatun tapi darajat, beberapa derajat. Sing ero piro? Gak erus. Gusti Allah niki sakniki ni saumpama ganjarane diketokno mbek Gusti Allah, kumpul mbek para ulama ni. Al-Imam Ka'bil Akhbar mengatakan, "Lau anna thawaba majalisil ulama'i badalin nas laqtatalu alaih hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratah wa kullu dhi sugin sugah." Kalau seandainya pahala mencari ilmu kepada ulama kita, guru kita, orang-orang tua kita, seandainya kita melihat dan menyaksikan betapa agung pahala daripada mencari ilmu, laktatalu alaih, maka niscaya engkau akan berebut dan engkau akan membunuh satu yang dan yang lainnya. Saking gedene ganjaran ning golek ilmu, koyok-koyok kate caruk gara-gara ilmu, kuatir gak uman ilmu, Pak. Hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratah. Wong sing duwe jabatan ndak kate ngurus rakyat wis, kate golek ilmu ae wis. Wa kullu dhi sugin sugah. Wong sing sibuk ambek bisnis, wong sing sibuk ambek pasar, wong sing sibuk ambek tuku, ditutup tukune. Keranten napa? Saking gedene ganjarane golek ilmune Allah Subhanahu wa taala. Ayo sing semangat lek golek ilmu. Nggih, nggih panci terus Habib Hadi niku wau pun musime sakniki niki, Pak. Nun sewu. Kadang-kadang dalil-dalil mari ngono nyeritakno aurate wong wedok. Mari ngono dalil Quran hadis, mari ngono nyeritakno anggota badane wong wedok sing iki ni kan mboten pantes sak temene. Iki padha ambek cilite pitik niki. Ayo apa ngetu endok, ngelek, ngenek, ngendok ngoten dadine. Nek kate golek guru ilmu sing koyo ngeten iki, aja mbok golek ilmu angger ilmu sampean pelajari. Keranten mboten sekabehane ilmu niki saged dipelajari. Ilmu sing saged nyedhek lan saged nggare napa nambahi sifat khasyah, nggih niku nambahi sifat wedi kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dadi ilmu sing manfaat ketinggal nggih niku nek tiyang niku wau adabe semakin api, dahare nggawe adab, turune nggawe adab, nang gurune nggawe adab. Mari ngeten teng sing sepuh-sepuh ndamel adab. Nate guru kula niku sanjang cara Madura, man tarokal adab wajib alaihi santab. Ru santab sampean tempeling. Man tarokal adab, wong sing ninggal adab wajib alaihi santab, wajib ditempeling wong sing gak duwe adab niku. Masya Allah. Saumpama anak kula mbek sampean, Pak, mulai teko pondok, mulai teko ngaji, mulai teko majelis-majelis taklim, kok tambah hormat nang wong tuwa, kok tambah api adabe. Sing pejabate adabe ya apa nang rakyate, sing sugih ya apa nang sing gak duwe. Lho, adab sing koyo ngeten pun mulai mboten wonten. Akhlak-akhlak sing koyo ngeten iki pun mulai pudar, mulai punah. Padahal kejayaan satu bangsa niki terletak pada akhlak dan adab. Innamal umamu ma bagyat akhlaquhum wa in dhahabat akhlaquhum dhahabu. Kejayaan satu bangsa terletak pada akhlakul karimah. Nek wis dano adab, dano akhlak sing ditiru adabe wong-wong sing ndak tau nyembah nang Gusti Allah. Sing ditiru adabe wong sing dudu agamae ndak padha. Kula mboten ngelek-ngelekno agama liya, ndak oleh ngelek-ngelekno agama liya, Pak. Cuma ojo tiru-tiru. Tiruan wong sing saleh, tiruan para ulama. Nih Al-Faqir Muhibbullah, surbanan, ridaan, imaman, asli ini rada isin kula, Pak. Cuma krono tiru-tiru lumayan akeh wong salaman, Pak. Ngene mboten?
Lho, niru pakaiane koyo ngeten iki lho. Ana pengaruhe, cek rada wedi sampean teng kula. Nek gak diten-wedeni gak gelem wedi wong pancen awak duduk Habib. Pakaiane tok sing sampean tiru, terus ya apa lek adabe sampean tiru? Lawan niru adab sing koyo ngeten iki lho. Kejayaan satu bangsa, adab. Tata krama. Nek sakniki adabe sing sampean tiru, nun sewu. Anak-anak wong Islam ndak niru para ulama, ndak niru para habaib, ndak niru adabe para kiai. Sing sepuh-sepuh sing ditiru adabe wong sing gak tau sujud. Adabe wong sing gak tau iman nang Gusti Allah. Nun sewu. Rambute wis macem-macem. Di circle. Duduk kayu tok di circle. Rambut ana rambut circlean, Pak. Sing kiwa di circle, sing tangan di circle. Tengah kok celetong ya ana iku. Niru sapa kon? Apa maning sing kok pakaiane pakaian bener-bener kok disuwek iki gaya ta kondi. Niru wong barat, sing barat gak kaya iku. Kebarat-baratan jeneng. Saking barate sampai nemen barate wisan. Ayo niru adab wong sing apik-apik niki wau sampun kathah keterangan tentang adab makan. Nggih. Bismillah lek lali ditambahi awwalahu wa akhirahu awwaluhu wa akhiruhu ditambahi ojo sampai ndak maca bismillah krana napa setan pun melok dahar melok ngampung daharan kula lan panjenengan bahkan turu sing wedok ya melok ngumpuli mergane ane wong saiki tambeng-tambeng Pak ndak maca bismillah ki opo delok sampean anane wong kuno niki tambeng-tambeng cuma ndak ngarakno tambenge koyo saiki boleh ndak maca bismillah sampean lali main geret ae. Ayo maca bismillah sakniki semaya ono sampean mbek bojo sampean. Ayo Dik, bismillah apa? Tak usah takon-takon oleh ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Sing terakhir saking kula. Bismillah niki Pak. Wonten tiang ayar, yakni lacut wonge penjahat. Cuma bojone salihah. Meneng-menenge maca bismillah. Wong pancen wong setan iki krungu bismillah, dadi ana lek ana wong krungu bismillah iku kok gatel kuping, golongane setan iku berarti. Kan ngoten nggih, nek ana wong kesurupan maca bismillah, ana wong kailangan maca bismillah. Bismillah niki cara uli gemuk, semerap gemuk sampean. Rante niku nek karaten utawa napa niku sing karaten sampean naga gemuk. Oli titik, insyaallah lancar. Bismillah nggih ngoten, saged ngelancaraken. Kate mangan, kek ana gemuk, bismillah, aja dikek gemuk temen. Engko mulai teko pengajian ngamalno ilmu, tambah gemuk. Lho, muru sampean. Bismillah niki kaya gemuk. Nah niki diceritakno ana wong lanang sing bejat kelakuane. Bojone salihah, ahli maca bismillah, Pak. Lungguh bismillah, ngadeg bismillah, masak bismillah, gendong anak bismillah. Sing lanang gregeten wisan. Kok ndak ono wacan-wacan apa maning kok bismillah tok. Akhire ndak telaten pegel. Iki tak goleki kesalahane supaya bojo ki kapok ndak maca bismillah. Akhire sing lanang enggak ada arto ra dikathah dua kresek, Dik, dekek Dik. Daen selorokan. Diterima mbek sing wedok bismillahirrahmanirrahim. Mari ngeten malampan nang kamar bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim buka lemari bismillahirrahmanirrahim buka selorokan bismillahirrahmanirrahim ngunci selorokan bismillahirrahmanirrahim ngunci lemari bismillahirrahmanirrahim dikekno kuncine bismillahirrahmanirrahim gregetan sing lanang awas deloken mari ngene dadi dicolong dhuwit niku Pak bisa lanang Pak lha cek bejate wong lanang kok ngeten niki bojo niku sing disiringi teno sing dikongkon nyingitno nang bojone niku disingitno niku malah dicolong ambek sing lanang. Perlune kate golek kesalahane. Dicipik dhuwit sing sak kresek, dekek njero sumur. Gak maca bismillah temen saiki kon. Deloken mari ngene kan. Empun, wangsul teng griya, Dik, dhuwit ana ndi? Sik tetep Mas. Jepeken bismillahirrahmanirrahim. Kilo koncine bismillahirrahmanirrahim buka lemari bismillahirrahmanirrahim buka selorokan bismillahirrahmanirrahim. Nyok Mas dhuwit. Lho si ono dhuwitku jare. Padahal wis tak buat nang jero sumur. Lho niki barokah maca bismillahirrahmanirrahim. Untung Gusti Allah sing ngengken maca bismillahirrahmanirrahim. Lek dikongkon bismillahil jabbar, bismillahil qahar sing disebut karenge Gusti Allah. Oh, ndak ono wong kuat, Pak. Niki sing disebut Ar-Rahman Ar-Rahim, sing disebut sifat-sifat
kasih dan welase Gusti Allah lek disebut kerenge lho ya ndak ono mampu maca sifat kerenge Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ingkang sekedhik niki niat ngaos dumateng guru kita Al-Habib Hadi bin Segaf mboten wonten sanes. Mugi-mugi napa ingkang beliau sampaikan kula niki cuma napa cara serep, kula niki bahan serep ngoten mawon Pak. Niki cuma imtithal lil amr niku sampun estune pun cek luar biasa, sampun jelas lan gamblang. Mugi-mugi dipun dadosaken ilmu ingkang manfaat lan barokah, amin. Ilmu sing manfaat, ilmune sekedhik, cuma ilmune niku wau ngejak-ngejak wedi marang Gusti Allah. Ilmu ketok manfaate, nek ilmu niku dibarengi ambek adab. Tanpa adab maka ilmu akan sia-sia. Niki ingkang saged kula aturaken. Nyuwun agungipun pangapunten, niki jam pun meh jam 10:30 kirang sekedhik saking kula wonten salah lepatipun aqwalan wa af'alan al-faqir. Nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Barakallahu fikum. Hadza minna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.